Maling. Wong wis ana wong ngene menek-menek wong. Ketel apa mana kate nyolong pancene gentho. Kok perlu karo usuk aku. Aku prasa kaya bungah. Ngale omah satu tanah. Bisa mbek dulur. Gawe omah tak bangun cek ayem tenten dadi tangga Pak Bedes. Sajane sing getun ngono ya aku. Biyen nuluto wong tuwa aku gak gambak kaya ngene. Didolano tanah pinggir rembong gedhe. Aku gak gelem. Data oleh kali jero kampung. Data oleh tangga kaya kirik. Kirik matamu ngono. Wong wedok. Ngomong aja anggere ngomong. Kon iki wong wedok. Rungokno kupingmu, rungokno gobokmu. Kon gak krungu. Tangga kiwa tengen ngomong. Rungokno kupingmu, rungokno. Kok pinter temen oleh ngomong. Lah ya pinter ah. Domane kon wong lanang. Lah ya iya lah. Aku wong wedok. Terus kok gak sembarangan jangkrik. Kon katene ngajak apa? Ngajak apa? Ya gak rungokno aku ngomong. Rungokno. Kon ngomong. Gak wae manci ome tangga. Gak isin. Menembene gak wae aja ate manci omahe tangga. Gila lho wong kon iku ngomong. Kate nututi. Gak nututi aku delok anakku. Rungo-rungono tangga-tangga iku. Ana wedhus ilang sapa sing nyolong? Ya anakmu. Ana gedang ilang sapa sing nyolong? Ya ndokmu. Ya gak maido kene mbokne turune gentho. Ya ampun, wedore antemane antep. Kon mbek aku kono aja ngawur-ngawur kon kowe. Aduh, omah iki tak lesus. Oleh ngilokno wong sak enake dhewe ae. Sak mengone cangkeme dhewe, totote dhewe. Anake gak tau nyobani omah nang ndi maneh gak nyenuk. Nyenuk matamu ngono. Anak wong dinyenuk-nyenuk. Gak wae wong ngerangkul. Ajut. Gak wae rek ngerangkul. Gak isin yo. Aku gak ngerangkul. Apa gak ngerangkul? Aku dhewe ngono sing kene. Apane? Aku kena iku mang wongkul kok pok. Ajut. Saiki bangun ku malah cucu tak kates iki. Menengan ya, dong aku gelut tapi iki. Yo tangga atine elek karesep. Aduh, rumah ben njaluk kene maneh. Acur wadah. Wis meneh rek. Pecah rumah meneh. Lah apa ya aku meneh njaluk pecah rumah. Omahku pucet ucet beces iku. Oh, makane. Iki anane bedak kabeh disodok terek. Becekane bedas wedok aku.
omah legrek. Wis desok bangun, kon aja prisan yo. Ya gak pringisan. Ati kula ora mangkel wong tangga dapurane ngene. Tangga ku wayahe digotong disonggo gak. Gak ngreket tangga. Menapa menreken? Bocah rumah lho Gus ngene Gus. Yo tole koyo bantuan gawe omah baru. Aja nemen-nemen yo lek guyu. Oh, masuk. Karo nek ngono mangan orang-orang. Wis aja dibenakno, meneh bocah rumah. Oh, nek bolong enak kon iceng aku. Enak. Kliru kate benakno kuwi kecandel kok mik. Gak isin. Kok gak nyopo kok graya-graya. Apa sing gak nyopo kan wonge tangane kan jae. Halo sayang. Wes, bocah rumah temen iki meneh. Bapak cek modar. Aduh. Pak ngurus dedekno dhewe. Saya tolong lu. Oh, tadi. Yang penting ngrasani anak. Anak-anak wedok nyambut gawe adoh. Ya mono ya mene gak tau mulih apa gak kangen karo wong tuwa. Yo gak wis lanangan. Lanangan matamu ngono ah. Ngono lanang-lanangan iki banganamu lanang bajingan. Yo gak iso anakku. Wong arek ganteng koyo Arjuna. Arjuna meneh kates ah. Ana ayu kuwi kok Sri Kandi. Oh, sekali nutu ah. Nutu matamu ngono ah. Apa? Jengkel-jengkel tak ambung ngono. Ambungen awanmu. Lah bener. Kok gak apa-apa kok kate ngambung. Gak wae kan wonge. Iki kan wae. Ya omahe kene lauk lumpur lapindo. Kaya bedol kaspe. Hancur awak iki. Ala nek kono sinurut karo bapak. Bu, omahe lagi nek yo kono le duwe akeh ge bangun omah. Menengae cak gak duwe gawe omah. Pare Bambang gak tak disuruh 2 wulan kok. Iyalah. Ya tanduk wis. Tak dongak-dongano kok nyambut gawe. Budale iso apa? Kecakup matamu. Begengenge teko. Lho, lah iki anakku loro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, aduh. Kok Waduh, senuke teko. seneng matamu. Ayo ngomong seneng. Ayo ngomong seneng. Kliru gak mau tak jemput nang tonggo. Yuk. Bapak arep-arep pondok. Ben iku lapo sih, Pak? Apa? Ojo tukaran nang mbek tonggo.
Sing tukaran sapa tangga iki lho kakek cocot. Tonggo iku kaya kembang dilem. Apa? Nek dikeki Dilem. Nek gak dikeki iku gunem iya nyene cocote nyene gunem terus nyene. Sing gunem sapa? Wis padha tuweke aja tukang. Ya wis tuwek, bapakmu kate mate. Mate matamu. Wong dimate-mateno. Tau klek-klek pisan ya. Ya apa kabare sehat ta, Pak? Alhamdulillah sehat ta didrok-drokno karo tangga. Wis kono apa mulih kok telat? Ya telat, Pak. Pen gelem tak critani ya. Lho ya critano bapakne gak gelem. Ya ngene lho, Pak. Aku lak mulai teko kerja. Anane aku telat iku soalé aku ngenteni kendaraan. Wong kendaraan akeh kate konten sing kene iki lho. Gak ono, Pak. Ngenteni kendaraan saking kecakup Satpol PP. Kecakup matamu ngono. Ana wong dicakup-cakup timbang anakmu diopo lho buak lho penjara. Gak iso. Anakku. Aku iku ngenteni. Wis gak ono. Gak ono. Sepur gak ono. Lah mari kan apa lho? Aku ta. Iya. Aku nunut, Pak. Nunut apa? Trek gandeng. Trek gandeng. Hanya nondolan. Nondolan mata. Ayo jongor kon entek sak wung-wunge. Salah Pak cek direken tonggo iku ngomong. Iya, gak ngereken tangga ya. Kon numpak trek gandeng. Iya, Pak. Aku mencolot nang mburi. Mencolot. Iya, Pak. Gak ngono kali menungso apa bajing loncat to, Nduk. Lah ya ngono anake kok bajing-bajing. Lah wong kono wedok mencolot ning trek iki lho. Ya dilerekno dindek ngene lho, Nduk. Yo kesuwen, Pak. Aku nek tanduk nek gelem, aku langsung mencolot aku numpak mburi. Iya, gak apa-apa mencolot pinter salto anake sapa. Anake Jon. Iya, nanti timbang anake tangga paling didor. Bareng aku wis numpak mburi, Pak. Iya. Aku nak ndowelik sing nggo mburi. Nggo mburi ya. Sampai ngawene, Pak. Iya, sak wedine nggo mburi ya. Dadakno, Pak. Motore dilerenno. Dilerekno. Iya. Mane ngono. Ning nggih. Iya. Paling ero Pak nek aku mburi. Iya lho nek kon ayu. Iya, Pak. Anake so. Wah, anake jone timbang anake keblek. Paling ngintip teko spion, Pak. Iya. Aku diceluk. Lho kok dicelok? Iya, Pak. Mari ngono. Jarene ngene, Pak. Iya. Henduk, arek ayu. Iya. Ya ayu sih. Iya kene ya ayu wae ya. Mari ngono ngene, Pak. Iya. Yo, lungguh ngarep, aja lungguh mburi. Iya. Meneng ae to mbok ngrungokno kan anake kan ora dihukum. Anake nak gak boleh. Gak sih. boleh, iya. Aku diceluk ya aku mudhun, Pak. Iya, modon. Mari ngono aku lungguh ngarep. Lungguh ngarep. Gak suwe. Iya. Dadakno, Pak. Apa? Tangane gerabak aku ngene. Lho, kok dijerabak sopir? Iya, Oh, Pak. goblok wong kon gak tau tak gerabak ta e. Begenggek ya gerabak. Begenggek matamu ngono. Ana ewo dibegenggek. Begenggek ya kan gerabak. Ayo, nang tak benane wulunge. Lho mari ngono terus. Kadak mari gerabak-gerabak. Iya. Dadakno. Aku iki lho. Iya. Sing ayune kaya ngene. Iya. Ditawa 2.000, Pak. Dinyang 2000. Lho kok iku dinyang 2000. Iya, Pak. Kon gak gelem. Kok gak gelem? Ya goblok kon. Loh. Manggelem mau nek cocok ge langganan. Dinyang. Masih gak dinyang ya dilakoni ae nantang ae wong akeh. Cocok to jejeli meja kono. Iya. Bareng mari ngono kok dinyang ngono ya aja nak. Timbangane kon dinyang 2000 karo sopir tak nyang dhewe. Gak boleh. Enggak boleh ya. Iya karo anake ya. Iya. Mari. Aku masak durunge mulai ya mampir nang Wis sik, Nduk. Aku mari ngiyepuk to nggo keweroken kabeh. Kancane gode ikan. Ya kali ku sing gudhigen. Gento ya ngono iku. Weh, mari ngono ya Aku apa? mampir nang pasar. Nang pasar, iya. Tak eling sampean. Iya wong tuwa. Wong gak mulai suwe, mulai Iya, nang iya. bapak nih. Tak Iya. tukokno buah, Pak. Buah apa, Nduk? Buah gedang. Buah gedang. Enak senengane gedang. Pirang tondon. Lho kok tukono gedang tondon. Ya ngono, bapak bendino jejelen gedang. Bapak lah turune manuk gentilang. Lah jare pen seneng gedang. Oh iya. Gedang ngopo iki rek?
Oh, gedang kate bengkong. Tangga dolan ro gedang lagi dulu. Iya, Pak, anake gak iso nukokno gedang. Iya, gak apa-apa, Nduk ya. Bapak mari koleno buah-buahan gedang. Bapak mari mangan gedang delok nyelkitu terus. Mari mangan gedang kudu ana adune, Nduk. Apa, Pak? Ya mimi ngombe wedang kopi. Oh, pengen njaluk dikekno wedang kopi. Neng godhog banyu aja nggo ceret. Terus, Pak. Aja nggo elang, sumure ae genenono. Ya, lek wis sumpah bapakmu jegurno. Jegurno matamu. Aku kepete horn aku. Ya, wedang kopi kudu kok campuri. Dicampuri apa, Pak? Wedang kopi campur susu. Campur susu. Nah, nek tongol paling campur telek. Campur susu. Campur susu. Campur uli. Uli matamu ngono. Anggitmu desel aku. Susu direken, Pak. Sabar, sabar. Iya, weh gawe kono, Nduk. Berarti iki pengen dikekno wedang. Iya, ya? gawe kopi. Ya wis tak gekno nang mburi ya, Pak. Iya, nek Ojo tukaran ae mbek tonggo. Mbak, iya. Kelamat kelamut. Meneng ayu gak wawur gedenge kelamat kelamut. Tak pangane koyone anak. Wis, lambe dutaki. Sarung ditepas. Jaket dicoplok, budal mlaku. Ayu putlu. Wong gedang dhek entah dadi kena wong gerang. Wis meneh dhek mateng. Ya weh pangan-pangan. Leken sak kulit-kulite. Enak. Menungso urip nek gak arep gedang iku tekere wong kate Dudut matamu ngono. Bapak taman iki bedah rumah kok. Mateng apane mateng sing iku ngarepe bosok kok. buandokan gedang ngene gak kaya aku. Gak kaya anakku. Anakku sing ganteng dhewe. Nyambut gawe tak dongakno lah rezeki akeh. Wong tuwa iki ceke seneng atine. Cek iso mangan wareg nyandang woto. Woto mergo nyoleh merampok kaya woto. Eh, tek tak gedange. Wis dimplok karo kiri. Nomen manjare ndelo kopi, wis tak gekno kopiku. Iya, kok campur ya? Susu. Susu, merah. Merah. Iya. Iya, solar matamu. Gesel aku. Iya, wis. Diombe, Pak. Aku tak Ya, ora nang dhisik nang kora-kora. mburi ya, Pak. Iya. Kara-kara. Tukaran terus saya. Wah. Diombe kopine ku. Iya, tak ombe, Kok tak nek ombe. mangan celuk aku ya. Iya. Cek panas ya. Wanget. Taman wanget ini. Ini ya. Ya gak apa-apa cepet melek ini. Ya ampun. Kok iso kopi tok lho gulane endi? Lah iya gandeng bae. Arek kok gak ngerti. Gawe kopi ya ana gulane. Lah apa kopi tok? Lho delon kopi 5 kilo dikabehno emang. Goblok temen aku. Ampun ayo. Arek gawe soro-soro durung tak entekno kok dibawak-bawak lho. Aku gak tuku kopi. Kan pahit. Apa kok suntuk-suntuk nang aku? Ya cek kapok kon. Buka melu di kopi kok suntuk-suntuk ya. Oh, kan bathok kopi ngono ae dipamer-pamerno. Ya gak pamarti bang awakmu. Gak kaya awakmu apa, lah anakku yang nyambut gawe. Nyambut gawe maling ah. Yo gak iso, anakku tak
dedek sing bener. Bener apane? Ana cek pinter. Apane wong Iso iki? bales budine wong tuwa. Ah, wingi lho polisi sak trek lho Mahmu. Ora kok sak terus nyawet kon. Lho, iya, iya. Anakmu iku. Lho, anakku rek sing ganteng dhewe. Yo, kali do amalinge teko. Paling kampung. Sabar mama. Waduh, mama gombal. Sabar mama. Wah, biasa celuk nyanyi mah. Kau usah direken. Heeh, kau usah direken to nggo tuwek iku. Tuwek matamu. Ah. Tuwek aja mate. Masih tuwek ngene jomplang mbokmu lak kuat. Kok gak boleh nah. Aku gak mulai iki mergane aku wis Wis apa wis cekel. Oh, kerja. heeh. Kerjaku enak. Enak kok korong. Kerjaku ya bayarane ya iku 8 juta. 8 juta. Heeh. Eling-eling aku anak Riko siji-sijine ya. Yo. Sing 5 juta tak kekno Riko, Sing 5 juta dikekno aku. sing 3 juta ya tak pek dhewe nang kos-kosan kono, Mama. Ya nak, gak apa-apa sayangku. Mama iya. Oh, aku dikeki duit 5 juta mbek anak. Kon tau wong ngitung duit juta-jutaan. Paling 2.000. Hitung 25. Iya malah kaya akeh kok merampok kowe. Sabar. Kira-kira tangga iki gak suwe kok. Tenang ae. Iya nang bongkong. Gak apa-apa. Aku mulai yo eling kesenengan Riko, Mama. Iya, seneng aku anak. Lho iya, tak gakno iki. Cocok. Cocok. Rokok. Sorry. Sorio. Apa Suryo ngaran Surya Suryo. Dikai bapak panitia. Pino kabele? Loro. Ya ngono cedoten kaya molo-molo. Ya wis. Heeh. Aku mulai yo luweh nih, Mama. Oh, aja kuwatir nak. Heeh. Aku mang masak. Masak apa, Mama? Masak jangan bening, Jangan bening, pecelan tempe. pecelan tempe. Lah nek meneh, Meneh. Heeh. Pecelan tempe jangan bening. ya padha iku, Mak. Ya ya nek emben pecelan treton. Oh, cocok ae. Sabar, wis gak usah direken. Aku tak mangan saiki Ya, ya. mangan, Mak. Heeh. Cek gelis gede ya. Nah, Mangan. sing sabar. Yo. Rokokan sorry. Wong wedok rokokane gak bekase begeng. Sorry. Oh, kok tak kene ae. Korek. Kita lu rokok. Korek. Gak wae njaluk nyumet rokok. Tak gedene cek kok bengi depe. Sorry yo. Beluk-beluk ya arep. Lah nek arep beluk nang mburi Pak bediake wedhus iki. Aku tak sapu ya mau. Anjane anak lanang. Wis, yang ngene Jawa nang wong wedok. Wong tua wedok iku antarane disayang-sayang. Dipangan enak. Lho. Rokok nang dawa kok alon ya. Enak. Wong rokok Suryo. Tangga-tangga gak ono rokok Suryo sing duwe lek aku. Anakku pancen anak pinter.
Ya iku. Kok gak nek duwe rokok sedot. Ditentemi kredus mau apa gak ketok kok. Kaya payu. Kangge sak rokok iki. Mang duwa saiki ndek. Lah nek rokok iki terus tak sedot. Pinus karo aku. Apa pinus sih? Kok ngaran titanus sepinus. Kayak kene ae. Manuk blekok, manuk jaret. Wapolo nang onderan. Pak rokok lelet. Nemu dawa kebeneran. Gak ngono. Ya ngono iku nek wong ngenteni. Gak duwe ya ngono iku. Gak ngono. Nek ngomong nang tangga. Sing penting kan rokokan suryu. Iyalah. Nah, kono mbok nemene oleh jodoh sing prenah sing enak. Golek sing pangkat. Kok begengkel kok yo. Loh. Apa-apa nak? Dolen rene apa nak? Iya, Mbok. Ya ngono nak. Buwen dina dolen rene gak apa-apa nak. Mas nginep sampe suwe gak apa-apa. Aja mule-mule nek gak mateng nak. Yo gak ngarang-ngarang anakku iki. Dolen omahe tangga. Wong anakku tak jejeg sing temen, sing pinter, mamula mi, awakmu nek dolen aja dolen omahe tangga. Lah masih awakmu kono nang ndi mi? Delok anakmu. Wong anakmu gak ono kata jago. Kata jago. Wong jago kuwi kok ganteng kate apik to. Hei! Mai! Ayo pulang. Di mana kah rumahmu? Di mana kah tempatmu? Ayo pulang. Hai, pulang. Nah, kali doa jagomu katut bloro. Kok iso? Ya anakku ngono nek tak pepet bener. Bener apane? Nek rono-rono ya wis manut lah anakku. Delok. Yang ngono nak. Ci. Pulang. Waduh. Mama cari kamu. Ah, mama peo ah. Pulang. Sini rumahmu. Apa sih, Mak? Lah pokoknya kau main bedes. Ya gak masalah bedes iku lho. Eman iku lho rek ngawur rek. Kok gerak-gerak rek. Iya maksudnya ngono eman Mak, ngono eman nek gak tak tutno eman ngono lho Mak. Iku ditetno. Iya Mak, ngono eman. No. Lho, lah kok no? No. Lho. Beautiful, Apa beautiful iku? cantik. Heeh. Nom-noman riko lak koyo ngono sih Mak. Ya gak kamu bener kok nyambe. Sabar. Sabar ae. Sabar. Terus ya apa, Mak? Pikir-pikir dulu. Ya aja ngono, Mak. Boyo, Aja ngono apane? aku lamarno, Mak. Iso gak iso aku oleh narek iki, nek gak iso wong mati. Enak ya apa tak pilih? Urip. Pokoknya enak wong ora tak pilih mati. Nek gak oleh iki. Iya bunuh diri Nih. nang rolak kono. Ndek kene gak kurang arek ayu nak. Apa? Nek Pak Lurah ya ayu. Alah wis duwe kendaan nek Pak Lurah. Ngomong iya. Kon karo nek Pak D kok sing sing kok. Tuwanti. Mau aku nek gak iki yo mau. Aku kadung cinta. Sekonyong-konyong kotor. Kadung cin. Kadung cin. Mei. Iki jam 7 kok ana manuk perenjak kliwiran ngoceh. Wes jelas bapak iki jan ketamonan, Nduk ya.
Bapak siap-siapno. Siapno apa, Pak? Bendung, Oh. lenggis, Oh. berang. Engko nek ana tangga ndayo mrene tak bacoke dengkule. Aji, Apa, Mak? kopengku sih ono anak. Lho lah iki Ya jek kupinge tapi melari nggo gaden. Ah, lemes iso gak iso aku lamarno arek iki lho, Mak. Mosok gak sayang aku iku, Iya Mama. sayang, Nak. Lah terus aku ya apa? Ya apa carane aku oleh arek iku ya wis kuno dayone kuno Kira-kira Mak. mau diterima. Lho, diterima gak urusan mburi kok, Mak. Pokoke budal. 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 Mriko ya gak gelem nyusoni aku ngono kok. Lah dadak nanti nusuan. Mak lamarno kok, Mak? Tak lamarno. Iya, Aku tak cobake. cobaan. Benar-benar. Sabar. Assalamualaikum. Salam. Permulaan. Cengkel aku yo. Apa iku ya sul tok. Jadi balik sing alus, sing alus, Mas, sing alus. Assalamualaikum, Kak Jone. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, alange cak gelut ta. Ayo nek cak gelut. Enggak, aku gak ngajak gelut, Kak. Ngajak damai. Sing dimaksud nyejak dame. Ngene lho, Cak. Apa? Aja susu moring-moring. Kamu muring-muring ngono. Gak ngono, Cak. Hmm. Aku cabot-cabote ditangisi anak. Apa? Kayak adikku seneng karo anak penot jenenge Me. Oh, syarate awakmu tekan nang nggonku iki mau arepe njaluk anakku. Ya. Arepe kok lamar kok lana aji. Salah anakku Aji. Wis dadi awakmu pikiranmu wis sadar. Ya, Cak. Mulane wong urip ana dalan donya ana kampung. Ya. Ayo tetangga sing apik. Wong tangga digotong ya disangga. Iya, iya, Cak. Dulur ado dadi wong liya, ya. Heeh. Tangga iki jak dadi dulur. Iya, bener-bener, Lho. Cak. Iya, Cak. Wis sadar. Iya, iya, Cak. Heeh. Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen. Biyen saiki. Iya, iya, Cak. Wis Iya, padha Cak. tuweke. Ah. Iki jamane arek enom. Ah, iya, rungono Mung Agus. Wong sampean iku tetanggan. Lho, Kudu sing rukun diawali teko rumah tanggane dhewe. lah iya. Mari ngono ambek tangga, mari ngono universal umum. Lah iya, aja sampe nyontoni barang sing elek. Nah. Ayo nyontoni barang sing apik. Iya, iya, Cak. Wis, Wis ya. nek wis padha rukune ya apa iki nang rabek. Iya, tak rapene. Timbangane turu sore-sore. Heeh. Ayo nang gone Tawangsari. Tawangsari. Terus ana apa, Cak? Lho, ruwah desa. Oh, iya, iya. Cak. Hiburane lodrok kesayangane masyarakat Jawa Timur. Lo jeruk apa, Cak? Yaiku lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.